Mboten enten niki, Pak. Alah iki iso nyawak ora dicek sik diwolak-walik ngono lho. Mboten enten, Nok. Enek gambare mobil ora? Mboten enten. Oh, berarti wis menggok berarti mobile. Lah teng mriki malah enten gambare manuk, Pak. Heh? Manuk, Manuk apa mobil? manuk, Mosok? manuk, Yakin? manuk, Sumpah enek manuke? manuk. Delok-delok kene. Kowe aja ngapusi wong gerang lho. Lho ngapusi to, iki lho bilas renek. Ora enek manuke. Wonten, Pak. Endi ren kabeh iki lho? Yakin? Yakin? Sumpah. Sumpah. Demi Allah. Demi Allah. Oh, berarti pun mabur. Asem iki males kowe. Awas tak kepruk tenan kowe engko. Bebela wirat moyo. Iki mau ngene, Nduk, saka Pak Karmuji ya karo Pak Pramdia iki layang iki mau gandeng ngene enek dhuwite 300. Nggih, Pak. Ya tembange ya sriuning iki mau. Ning lek iki tak paringne sampean kabeh kuwi ora trep, ya to? Nggih, Pak. Kan sing dadi pimpinan wayang kulit lak Pak Dalang. Nggih, Pak. Bapak to. Nggih. Dadi iki aku 200, sampean 100. Nggih, Pak. Nah. Sing ikhlas. Ayo, muni no. Mboten. Ayo, ngene. Oh alah. Loh, sik kuwi malah nemen kuwi. Kowe dipenging muni hu kok malah walah. Lah tirase Piye? mboten asal anuhu, Pak. Hu kuwi elek, walahe malah suwe luwih elek kuwi. Nggih, Pak. Mergo kuwi sambat. Nggih. Paham? Paham. Enggak boleh kalau menerima rezeki dengan ungkapan hu utawa hu walah, enggak boleh. Nggih, Pak. Paham? Paham. Camkan itu ya. Nggih, Pak. Siap. Nyok. Ngono, sing pinter lho. Yo ngalah. Malah yo ngalah. Rene sik, rene. Wis. Wis rasa nggih yo ngalah, rasa nganti hualah, rasa nggih hu wis. Nembang sik. Nggih, Pak. Ora dididik ndak dadi mata duwiten kok ndakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ummi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ya, nggih. Daleme pundi, Bu? Kula saking Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Nggih. Sakniki kelas pinten? Kelas tunggal SMKI, Pak. Tunggal SMKI. Nggih. Oh iya, cita-citane pengen dadi apa, Nduk? Dados dosen, Pak. Wah, Dados dosen. dosen. Nggih, Pak. Oh, alah aja sene tok lho, engko duse barang. Nah iya, kuwi Nggih, Pak. kulite. Kaya Bukesi berarti. Nggih, Pak. Oh iya, amin ya rabbal alamin. Syarate sekolahnya kudu sregep, sekolahnya kudu pinter, ngono ya. Nggih, Pak. Ah, kaya ngono kuwi. Saiki sampean ning Wayut lagi iki to? Nggih, Pak. Ayo salam hormat karo para sesepuh hadi sepuh karo Pak Lurah, Pak Camat. Ndang, matur dhewe. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ngerti apa ora? Kok malah guyui ngapa sebabe penontone? Mboten ngertos, Pak. Mergo lek ngomongi culun lho lek ngomongi. Dadi sing apik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaure mendhi Waalaikumsalam, mendhi ngono. Balani sing apik, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Lek salame aja kaya wong keluwen ngono lho. Nah, ngono sing sigrak iki Agustus. Terus sampean bayake ya abang penuh semangat. Aja kaya wong cacingen ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya wis iki jan genah fotokopine Kesi ya ngene iki. Nggih, Pak, madang, Pak. Ngono ya. Terus piye? Ayo matur piye? Kreatif. Ayo, ndang. Kula Umi saking Ponorogo. Ah, Heeh. Kula Umi saking Ponorogo. Heeh. Kula Umi saking Kula Ponorogo. Umi saking Ponorogo. Heeh. Kowe arep sewengi arep ngono terus to? Mboten, Pak. Lah piye teruse piye? Ngaturaken. Ngaturaken Nggih, sugeng dalu. sugeng dalu Dumateng dumateng warga masyarakat Wayut.
warga masyarakat Wayut. Mliginipun Mliginipun Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat, lan sedaya para pini sepuh. lan sedaya para pindi sepuh. Mboten kata lumpen. Mboten kata lumpen. Sampeyan ya. Nah, Dumateng sedaya penonton. dumateng sedaya penonton. Kanthi bersih desa menika, Kanthi bersih desa menika, kula nderek ndedonga. kula nderek ndedonga. Mugi-mugi Mugi-mugi warga Wayut warga Wayut tansah pinaringan katentreman lahir batin, keselamatan donya prapteng akhir, murah rezekinipun, sedaya pinaringan gemaripah lojinawi kertata lan raharja. amin. Bocah iki ning nganyelne to, kon nerokne malah amin lho. Bah. Terokno. Kedawan, Pak. Kedawan. Oh iya. Mugi-mugi Mugi-mugi pinaringan pinaringan ayem tentrem ayam tentrem lahir batin. air batin. Sedaya Sedaya manggiya hayu lan rahayu. manggiya hayu lan rahayu. Ana gajah ketewer-tewer. Ana gajah ketewer-tewer. Pak Lurah nyuwun sawer. Pak Lurah nyuwun sawer. Bocah manut men to dijelemprongne ora. Nduk, sampeyan lawis SMA to. Nggih, Pak. Mbok aja polos-polos to. Lah ketoke ora cocok ya aja diucapke, aja mek manut ngono kuwi. Nggih, Pak. Mulane sampean dadi wong terlalu polos, terlalu lugu, diapusi engko. Nggih, Pak. Heeh. Dadi ya ditindingi di ketoke iki apik apa elek, lek apik dienggo, lek elek aja dienggo dibuang ngono ya. Nggih, Pak. Heeh. Wis sewengi karo nggih Pak ngono terus yo an. Nggih, Pak. Iya, alah. Nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Ah, wis. Ayo Umi. Pake karo buke mau rene to, sampean? Nggih, Pak. Ah, iya. Mergo kangen karo sampean. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Iya, Lah terus Pakmu sapa asmane mau? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji. Nggih. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wiji ana. Wiji sing ditandur dening Pakmu akhirnya sampean ana, ngono ya? Nggih, Pak. Heeh, nggih, Pak. Iya. Ibumu sapa? Retnawati, Pak. Retnawati. Nggih. Triastuti Retnawati. Sanes, Pak. Oh, Retnawati tok. Nggih, Pak. Oh iya, lek Triastuti Retnawati mendring kok ya. Nggih, elok luar biasa. Ya, saiki nembang ya. Nggih, Pak. Jajal iki pilihan, Nduk. Sing kok pilih sing ndi? Nah, iki ana pamundhut neh. Sak liyane karyane Mbah Sukron uga iki. Wis, jajal. Belajar pinter. Maca. Nah, ya, ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak, ayo. Minta gending 1 Sinom Parijoto. 2 Caping Gunung. Gending diaturaken kepada 1 Bapak IR Ramudi. IR Ramudi. Jalan Jati Siwur Madiun. Terus 2 Bapak Sujadi. Strip ngetrep. Ngetrep iki apa? Strip, Pak. Strep ngetrep ora. Strip ngeten terus ngetrep. Ngetrep piye to ngetrep? Duka, Pak. Ngetrep. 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 Oh iya rasa kok jelasnya aku buta huruf ngono piye kok. Dadak TRE ngono ya. Terus Demikian, terima kasih. Jatin. apa? Jatin. Jatin. Nggih, Pak. Sing nulis layang kuwi dealer mobil. Dadi kagungan usaha mobil, jual beli mobil ana dalem. Nggih. Buktine apa? Neng layang mesti enek gambare mobil. Ngono dititeni, Nduk, ngono kuwi. Nek dealer mobil biasanya neng layange enek gambare mobil. Ngono ta? Mboten nenten niki, Pak. Alah iki iso nyawak ora dicek sik diwolak-walik ngono lho. Mboten nenten, Nok. Enek gambare mobil ora? Mboten nenten. Oh, berarti wis menggok berarti mobile. Nah, ya. Lah teng mriki malah enten gambare manuk, Pak. Manuk, Manuk apa mobil? manuk, Mosok? manuk, Yakin? manuk, Sumpah enek manuke? manuk. Delok-delok kene. Kowe aja ngapusi wong gerang lho. Lho ngapusi to, iki lho belas renek. Ora enek manuke. Wonten, Pak. Endi ren kabeh iki lho? Yakin? Yakin? Sumpah. Sumpah. Demi Allah. Demi Allah. Oh, berarti pun mabur. Asem iki males kowe. Awas tak kepruk tenan kowe engko.
Oh iya, manuke mabur, mobile menggok. Heeh, pinter. Heeh. Iya, ya iki lho sing disenengi Pak Desus ngene iki lho, Nduk. Ya. Iki neh kagem sederek dulur sedaya monggo pinarak katuran ngunjuk jamu dateng Harat Asrama Haji Jakas RT 25 RW 7 Wayut depan rumah Ibu Marini jamu air mancur Mbak Ning. Oh iya ngersake selawat badar. Wis endi sing kok pilih? Nah. Sri Uning, Caping Gunung, sing ndi? Sri Uning, Pak. Sri Uning. Sri Uning ya? Nggih. Oh iya, iki saka pengusaha manuk ya, Sri Uning ya. Oh, Bang sing apik. Ya, Dek. Sinebut lawan putri. Oh, kaya ngono suarane. Ayo. Terus, Nduk. Sri Uning Mas Tika Tuban Neno Putri Kanjeng Sira Lawe Nduk, Umi. dalem, Pak. Nah, Bapak pesen neng sampeyan. Nggih. Dadi waranggana ki ora mung pinter nembang ning moralitas, tata krama, sopan santun tetep dijaga ya, Nduk. Nggih, Pak. Nah, sampeyan pinter nembang sing ngajari sinten? Kula guru kula, Pak. Heeh, Bu Kesi ngajari mboten? Nggih, Pak. Bimbing sampean mboten? Nggih. Nah, sampean iso kondang lek mergo dijak ning panggunge Bu Kesi. Nggih, Pak. Nah, sampean nampa amplop ora? Nggih, Pak. Jane upamane karo Bu Kesi ora diparingi amplop, ora masalah. Mergo Nggih, apa? Pak. Minterne sampean. Nggih, Pak. Heeh to? Nggih. Heeh, aja mentelengi aku to kowe tak kandhane kok malah menteleng. Aku ngerti dhewe, ndiki tak lungi dhuwit ya to. Heeh to, tak adahi amplop to. Nggih, Pak. Dadi lek tak paringi dhuwit, ngono matur nuwun, Pak, amplope iki dilebokne tas. Nggih, Pak. Ora kaya wingi kae. Tak paringi dhuwit amplop langsung kok buka ning kono tur kowe ngalih karo muni. Sithik ora oleh ngono kuwi. Nggih, Pak. Ya. Nggih. Gak pareng. Itu rezeki dari Gusti Allah. Pira wae disyukuri. Nggih. Ya. Ora kena kok ning ngarepe Pak Dalang terus buka amplop ora kena. Nggih, Pak. Digawa lunga sik tekan kos-kosan dibuka ora apa-apa. Nggih, Pak. Ning ngarepku dibuka ngalih karo muni. Ngono. Nggih, Pak. Lara atiku ngono kuwi. Nggih. Ya, ora oleh ya. Mboten asal. Nah iya, wis ngono dieling-eling ngono kuwi. Nggih, Pak. Diparingi karo sapa wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih, Pak. Ora oleh ngono ya. Nggih, Pak. Ngerti? Nggih, Pak. Siap, nembang neh. Ya. Prangkong bejana Nunanu Bebela wirat Maya Iki mau ngene, Nduk, saka Pak Karmuji ya karo Pak Pramdia iki layang iki mau gandeng ngene enek dhuwite 300. Nggih, Pak. Ya tembange ya Sri Uning iki mau. Ning lek iki tak paringne sampean kabeh kuwi ora trep, ya to. Nggih, Pak. Kan sing dadi pimpinan wayang kulit lak Pak Dalang. Nggih, Pak. Bapak to. Dadi iki aku 200, sampean 100. Nggih, Pak. Nah. Sing ikhlas. Ya. Kok balenine to malahan? Kowe teh muni apa ki mau? Gorene sik duwe.
Mung diajari kejaba pinter nyinden, sopan sampun etikane dijaga. Aku lak wis kandha to, karo panitia diparingi dhuwit 300. Nggih. Paham? Nggih. 300 ya? Nggih. Lah, gandeng pimpinane wayang ki Pak Dalang, sing 200 ben kene sik, ngono to. Sampean cukup tak paringi 100. Nyo. Lah, dibaleni nek bocah iki ning. Kon bersyukur kok angel ora sedo tak kei. Halah, Pak. Halah, Pak piye? Lah Pak muni hu ngene ngenyek aku. Mboten hu, Pak. Mboten hu. Yakin ora hu? Yakin. Nganti hu tak kon nyaur tikel lho malah. Nggih. Tak kei 1 balik 200 lho. Nggih, Pak. Heeh. Hu ora? Mboten. Nah, ya. Ayo, muni no. Mboten. Ayo, ngene. Oh alah. Loh, sik kuwi malah nemen kuwi. Kowe dipenging muni hu malah walah. Lah tirose Piye? Mboten asal hu, Pak. Hu kuwi elek, walahe malah suwe luwih elek kuwi. Nggih, Pak. Mergo kuwi sambat. Nggih. Paham? Paham. Enggak boleh kalau menerima rezeki dengan ungkapan hu utawa hu walah, enggak boleh. Nggih, Pak. Paham? Paham. Camkan itu ya. Nggih, Pak. Siap. Nyok. Ngono, sing pinter. Yo ngalah. Malah yo ngalah. Rene sik, rene. Wis. Wis rasa nggih yo ngalah, rasa nganti hu walah, rasa nggih hu wis. Nembang sik. Nggih, Pak. Ora dididik ndak dadi mata duwiten kok ndakan. Yo. Ndang. Lho, barang ra nyekel dhuwit lali ta tembange. Oh, alah tenan bocah iki ya. Nyonya wis. Barang ra nyekel dhuwit lali ora. Matur nuwun, Pak. Nah, ngono. Nganti hu tak swampluk ora. Yo. Tan ngira sri huning Sri huning gugur. Gugur iki apa, Nduk? Gugur niku gugur, Pak. Gugur niku gugur. Lah iya ngerti lek gugur iki gugur. Artine apa lho tegese? Gugur. Lah iya bapak lak takon to, gugur ki apa to, Nduk? Mosok padha karo sego ki apa to, Nduk? Sego niku sego, mosok ngono. Nggih. Lah iya gugur ki apa? Oh, gugur to? Lah kupingmu krungune piye mau? Apa krungumu piye krungumu? Gugur. Lah iya, gugur ki apa? Nggih, gugur. Lah bocah. Ngerti apa ora? Gugur. Lah ora ngerti tegese. Yen ora ngerti takono. Gugur itu meninggal untuk para pahlawan. Nggih, Pak. Ya, Sriune ya pahlawan ning kono kuwi. Mula diarani gugur, enek wafat. Ngono to? Nggih. Kuwi mati kabeh. Enek sing meninggal, sedo, ngono to? Ngono kuwi terus apa mati enek. Enek sing kanggo sing ora terhormat ki mudyar, ngono kuwi. Nggih, Pak. Heeh, wis ndang nembang. Sinden mudyar ya, ayo ndang. Dadi mustikane bangsa ya nyuwun tepuk tangan para penonton untuk Umi Hafifah. Elak bocah iki jan. Suaramu kok iso apik kaya ngono kuwi bapakmu Pak Wiji dalang to, Nduk? Sanes, Pak. Pengrawit, Sanes. yoga, Sanes, Pak. budayawan, Sanes. seniman. Sanes, Pak. Lah apa? Tukang cat. Pak Wiji? Nggih. Oh, cat apa? Mobil, Pak. Cat mobil. Tetep tak oyak. Ibumu mesti sinden. Sanes, Pak. Waranggono. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Pakmu tukang cat, ibumu bakul kerupuk. Nggih. Oh iya, ning tetep disyukuri ya, Nduk. Nggih, Pak. Mergo Pak mulai ngecat mobil, Ibu mulai dodol kerupuk, kuwi akhire iso nggih ngragati sampean, nggih ngluwentah sampean, gedhekke sampean. Saiki dadi sinden sing kondang. Nggih, Pak. Aja isin ngakoni. Kula anake tukang cat kudu bangga ngono ya. Nggih, Pak. Dadi isul nek sekolahan pas upacara, siap, saya anak tukang cat ngono kuwi Nggih, ya. Pak. Ayo kudu tetek. Ayo,
Dasare ya karo ibune dipangestoni tenan kok. Iki malah ya tindak rene ibumu. Kuwi mangestoni sampeyan. Nggih, Pak. Heeh, ngono. Dadi ra enek eleke sampeyan iki pamane gandhe wis entuk rejeki akeh to. Nggih. Sesasi pisan ibuke tumbasne sawah, ra enek eleke ngono. Ya. Ngopo kok nyekukruk lho? Mboten kiat, Pak, kula. Mboten kiat ya. Kok ngerti nek sawah larang to, Nduk? Nggih, Pak. Oh iya syukur lek wis ngerti kaya ngono. Sing baku bangun miturut karo bapak ibu ya. Nggih, Pak. Duwite dilumpukne ngono. Nggih. Aku ngerti ndek mben ki sampean pisanan mel aku ki numpak sepeda motor, bapakmu ndelalah awan ya ora sare kondur ning endi? Ponorogo kono sampean karo bapakmu arep kecemplung ning kalen to. Nggih, Pak. Mergo ngantuk to. Nggih. Tenan to kuwi? Nggih. Lah ya kuwi dhuwitmu lumpukno. Sing jenenge Waranggana ki yen numpak sepeda motor kena angin, sok-sok tenggorokane iso terganggu. Nggih, Pak. Dilumpukne, tumbas mobil apa-apa ngono. Nggih. Ya. Sakniki kan anu to, Pak. Sangu saking jenengan kan kula tabung. Syukur terus. Terus sakniki kula sampun gadah ingkang rodone sekawan setirip bunder. Alhamdulillah. Syukur kok bapak lagi ngerti saiki to, Nduk. Apa mobil apa? Xenia mesti. Sanes, Pak. Avanza. Sanes. Kijang Innova. Sanes, Pak. Lah apa? Selepan. Dapure selepan iki apa? Lah mosok kowe nyinden numpak selepan ora? Sing penting kan setirip bunder. Oh iya. Sing penting setire bunder regane papat ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh ya, kocluk. Nah iya. Nah iya. Nembang Nduk Sri Uning, karyane Mbah Sukron ya. Nggih, Pak. Siap, yo. Sri Uning Mustika Tuban lambung tresna lan sapoyo pati marang Raden Wiratmaya kanggus trasna
kasih, terima kasih. Slendro patete menyura Bu Kesi dhisik. Ya, Ya, kaya adat saben Bu Kesi, gandeng wis tuwuk saiki jumenenga, men sing presani ana njaba ki ya bisa prisa. Ya, dasare arep digiyarke ulang lumantar Sakti TV Madiun. Ngono ya. Ayo, wingi njaluk ngadeg saiki ra gelem ngadeg, piye to iki? Ayo. Ya, mumpung miki anyar lho, ngono. Nyewa lho kuwi. Ayo, miki umi ya. Coba. Ayo, luar biasa. Oh ditulisi iki ngono ya, Umi. Ngono ben ora ilang. Ayo, Ya jumeneng Bu Kesi. Ayo alon-alon. Pancen ya awake rada lemu. Timbangane glundung alon-alon. Ayo, Nah, semono kuwi saiki. Ayo, Awake gedhe saiki. Ora apa-apa malah ya ngono kuwi sing tak karepake. Wong wedok yen lemu ngono cara prau ora uling. Ayo, ngono kuwi. Ya, menyapa kepada Pak Lurah, Pak Camat, Muspika lan para sesepuh adi sepuh ing Wayut. Ya. Inggih. Wilujeng dalu sedaya kemawon, bapak-bapak, ibu-ibu wonten Desa Wayut, Jiwan Madiun. Nggih. Nggih. Khususipun konjuk dumateng Bapak Lurah, para perangkat desa, para sesepuh pinisepuh, wonten Bapak Camat nggih wau. Nggih, Pak Camat. Jiwan nggih, Pak Muspika lan sedaya kemawon warga agung masyarakat Jiwan mriki. Wayut. Nggih. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan wakilipun ibu-ibu waranggana ingkang cantik-cantik. Lan wakilipun bojo kula ingkang ganteng dhewe. Nah, iya, apa? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, awit dalu menika sampun genep ping kalih bojo kula panjenengan percaya, Pak. Kok ping pindho iki piye to kuwi? Ping pira? Lho ping 4 tok ping pindho. Ping sekawan to, Pak? Apa sing ping pindho mbiyen sampean ra melu ya? Ora melu aku. Ya, Oh, aku pas manak kae. Ora. Melu terus sampean melu terus biyen ora. Ping sekawan malah ya Allah, matur nuwun Pak Bu, panjenengan tasik kersa mercaya kula lan bojo kula. Saengga dalu menika kula nderek ndedonga mugi-mugi keluarga ageng wonten ing Wayut mriki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Gampil anggenipun pados sandang pangan. Dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Dene taun ngajeng Wayut tambah rezekinipun Pak Lurah. Sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Iya wis bareng Bu Kesi omong suasanane kaya wong genduren. Ayo kuwi. Lah sing ngenggihi piye semono e. Ayo. Kuwi mergo tresna karo Bu Kesi. Kesi mania. Ya, Kula nggih tresna kok Pak Dalang. Dalu menika kula nggih tresna kasmaran karo warga masyarakat Madiun, Wayut khususipun. Lek bojo kula pun biasa. Ning kalih panjenengan sedaya Pak Bu, kula jan jatuh cinta. Jatuh cinta kula napa? Panjenengan dalu menika sayuk rukun, sayek saeka kapti, tumplek-blek wonten ing bale dusun mriki mresani wayang kanthi rukun lan tertib saengga ati kula tersentuh terharu Pak, Bu. Nggih, tepuk tangan untuk Wayut. Nggih, warga masyarakat yang sangat hebat. Nggih. Saiki nembang Pakmu. Heeh. Aku bawa nembang apa? Sing ndi mbokmu? Sing ndi? Ayo. Nembang apa mbokmu? Ayo. Nyuwun prisa karo bapak-bapak ibu-ibu. Tembangipun napa ing antaranipun Dalang Sapa Nyono, Sesideman, Sri Huning kalih Bung Karno pilih pundi, Pak, Bu? Sedaya. Nggih. Ya setunggal-setunggal riyen to Pak sedaya ya piye lek ngrungokne engko ora nggih. Nggih. Sesideman riyen. Monggo nggih Sideman nggih. Apa Dalang Sapa Nyono? Engko ndak ilang glontor. Gak. Dalang Sapa Nyono itu adalah lagu favorit warga masyarakat Wayut. Pramila bagaimanapun juga tetap kudu dilaksanakne sing pertama dhewe. Oh iya, sing pertama dhewe. Oh iya. Engko awake dhewe bar iki gek. Ngono kae lho ya. Tembange tok aku isin aku wisan. Bareng tak delok ning YouTube mbake welek aku isin aku. Enggak boleh. Enggak boleh malu. Kita itu seniman. Seniman itu menjadi
abdi masyarakat, pelayan masyarakat kudu nyeneng-nyenengke atine wong akeh. Mergo kuwi ya termasuk amal jariah kanggo awake dhewe. Yen awake dhewe nyenengke atine wong akeh, saengga awake dhewe engko entuk pahala ngono lho, Pak. Lah kok awake dhewe lah ndase nang endi kok awake dhewe tok lho. Komplit sak awak komplit ngono awake dhewe ora. Dikulinake. Pilih mik musik ya, Heeh, nggih. 20 juta lho mik kuwi. Ayo, Tenan. Nyoba mike Umi. Entuk wahyu awakmu. Iya, Sang ayu Rayung Wulan iki sapa? Kuwi putrine Adipati ing Carang Soka sing dipeksa rabi. Ya. Lajeng pripun, Bu? Tan kepadan ing rasa tegese ra cocok karo atine. Ya. Entuk Jayasari. Kuwi anake wong sugih. Ning ya kuwi cara banyu segelas kurang secendhok. Oh iya, kula terus Rayung Wulan ora gelem jane. Ora gelem jane. Jerit batine. Ya. Terus jroning nalika pahargyan manten kuwi gumelar budaya agung. Nanggap napa to Bu Kesi? Kagunan ringgit Parawa kanthi dalang kang kanthi dalang kang pinilih. Digoleki dalang ki sing pancuran kapit sendang. Oh iya, duwe Mbak Yu, duwe adi wadon, Ambar Sekar karo Ambar Sari, dalang sapa nyono ana tengah. Ambar Sekar, karo Ambar Sari iki sinden. Dadi sing nyindeni ya Mbak Yune karo adine. Wah, elok. Terus masuk
Sapa nyana karya ruci teng wargaya kami tunggal besaning pramantya tunggal besaning pramantya lela Swarane andutut ati dipati ing jarang saka kenakon dalang sapa nyana maharagya ping putra raya Ya. Rayong wulan nandang branta asmara mreki dalang sapanyana Angkat kenduk. Ya.
ya. Ah.